Kok nek desa mang kok jadi ingin. Alah iya, ya. Ingin gua. Yo ora to yo. Yo. Ya, ucapkan dulu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang Bapak Ibu. Alah iya. Ki kahyane kok do ngantuk ya Mas ya. Piye ya? Yo arti kei lagu apa gendeng apa kono diajeng ngono ya ben rodok niki teng griyane bapa sinten bapa iya catetanmu ning ndi bapa Bahrudin Bahrudin kalian ibu Wanti engkang pundi piyantune sampun ngertos jenengan alah nek kula niku nggih mesti dereng ngertos to oh dereng ngertos yo tak kira ki yo wis roh ya Bapak Bahrudin. Piyantune ingkang pundi? Bapak Bahrudin. Oh nggih. Sugeng siang pangapunten nggih Pak Bahrudin. Kula wonten mriki sak rencang. Slunung-slunung ngono ya, Mas. Lah iya. Oh, dhewe iki kok senenge kok mlebu nggon dalan tikus ya, Mas. Lah iya. Awake dhewe iki nak ya nek aku ngene ya aku kaya padunar kalau aku nek aku tikus ngono to iki. Lah ayo aja ngono to diajeng. Aku iki lho wong karo awakmu ya kurang piye. Kok mosok ya karo pun kakange. Ya kurang akeh. Ayo wis gampang wis. Pokoke ayo diajeng. Nggih, mudah-mudahan acara diberi kelancaran sampai selesai nanti ya Mas ya. Dan juga buat Mbak Manten dan Mas Manten menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Oh iya, mantene isih dandan kok ya. Lah iya. Ini tak ingak-ingo kok ning pas wadan aku. Kok ora ono. Ora ono aku ngono. Lah apa awakmu arep rene? Aku nek mah kleru nyebut dikasih ngendi ngono aku ngono. Aja kleru no ya. Ya. Niki pripun Pak lagune napa Pak? Langsung sing gumyak napa nyemek-nyemek riyen? Gayane kok ya nawani. Pripun Pak? Ya Allah Gusti. Langsung sayang loro iki Mas. Piye ya? Iya. Jarene nek wancine awan po panas ngene ben retok silir ya dikeki langgam sing nyemek-nyemek. Nyemek ya Mas. Dadi kaya sik to. Iki dirimu ki apa? Oh iya, aku ki saiki madeg dadi Petruk ya Ndo. Oh Petruk. Oh, aku mau lali enggak memperkenalkan diri. Yen aku Petruk sing mijil saka lada papat ya. Piye ya? Iki kon tanggapan kok malah gawanane kok prekul ngono. Ih piye ya? Aku ning gawa ning prekul kayu apa piye? Lah ya iki gamanku paringane Bapa Semar mbiyen. Ngono ya. Kira ngerti kok ya. Aku nek nggawa uleg-uleg mengko wedi. Dadi aku tak nggawa pesel wae. Dibawani riyen. Oke, sayang dua nanti ya. Insya Allah diturutin. Ngamboro ngawang awang. Langeng langut bebasan tanpa tepi narabaseng meko ngiberangi teri jaga ngulandoro lemborong Thank you.
katungko ngumbar gagasan sak temati komo ngimpi langgam nyemek-nyemek ke ngimpi gitu ya. Anjek kang emas. Ben rasa nyemek-nyemek. Selamat menikmati hidangan yang sudah tersedia tentunya. Suka.